Sapa ngrasani? Tak jeloki meteng neh. Lho. Sing mau jeloki sapa? Mbah aku dirasani. Kelo anu Petruk kaya boi. Wah, tongamu kaya boi. Kowe iki ora kaya boi. Kaya ngapa? Kaya Bang Diman. Ah, yang bener baik ngono ka lho. Ber Kang Ijo. Halah. Prak. Matur nuwun dalu menika rawuh teng dalemipun Pak Pardi ingkang katemben nyunatne Bu Waginah. Keliru. Hah? Bu Pardi. Pak Pardi karo Bu sapa? Waginah. Waginah. Lah kuwi lho. Kenapa? Sunatan. Nyunatno puterane. Puteran radio. Putrane lho kok putrane. Aku nggumun kok. Sing mau gumune apa? Jenenge Bu Waginah nekakne campur sari istana. Ya. Tamune yo akeh ngono. Wah, jan luar biasa tenan. Ngono iki kuciwane Bu Waginah kok radang. Lho. Sing nyugoi kowe mau sapa? Wong dingoni kawit sore ngono. Tapi Bu Waginah gak adang. Adang to? Ora. Kowe aja sini-sini Bu Waginah lho. Ora adang wong. Sumpah adang. Ora sing adang sapa? Latifah. Sing adang ki Lastifah kuwi lho. Lasifah. Ayo Lasifah. Lasifah tukang adang. Lasifah kuwi ndek dulur jenenge Laskarbit. Lah palike las listrik ngawur ae. Jen bengi iki ditekakno rene Mbah Bagong ning ndi wonge? Kowe kudu rene, Gong. Wah, tak potong bayaranem kok neng kene sing Pak Pardi ya. Sing delok ya kok kurwung loro. Astagfirullahaladzim. Akeh lho to iki. Loro. Ora trimo atusan meh ewon lho. Loro. Nggih. Akeh. Loro. Kok iso ngarani loro? Lanang karo wedok. Ya kowe kok iso ngarani lanang karo wedok apa kowe roh? Roh. Ah bedane apa wong lanang karo wong wedok? Ya lanang iki nganggo O nek wedok nganggo I. Aduh. Apa jembriwang? Jenenge kuwi mesti nek lanang O nek wedok mesti nganggo I. Oh. Asma kok. Asma kinarya Japa. Japa. Sing lanang Parto. Parto nek wedok Parti. oh nek sing lanang Kasno mesti sing wedok Kasni. oh Sarto Sarti. Betara Betari. Widodoro Widodari. nah nek Pelo Ora iso ta? lho Aku takokmu dek nyeleneh lah. lho kadek nyeleneh iki lho lho ada pertanyaan ada jawaban Lah iya takono. lho lah ya kowe nek jaremu iki kan nek lanang Parno upama nganggo O. Nek wedok nganggo I. Upama nek sing lanang kuwi Parto, Sing wedok mesti Parti. oh nek sing nah iya sing lanang ku mau Betara, Betari. Widodoro, Widodari. lah nek Pelo syukur bianter cetha pisan Wah jembri wong. Aku mulai kudu mulai ini. Lah apa kudu mulai? Aku eling sing nang omah. wis Aku ki lomba kon ngopo to, Kang? Ngene lho, kowe iki nyeleneh. Sing ditanggapi Mbah Bagong. Iya. Lah kok raimu ra bonteng-bonteng dhewe. Aku mau kon rainan elek. Lah ngene iki lho. Bokongan kaya ngene iki bayaran ra ndunung. wis ora ndunung lho Lah iya antarane ning musala karo ning kene kok ra beda. Bedane piye? Sesuk ning musala subuh ra ning hayyalas shalah. lah nek nang kene Bayaran tora. Bayaran tora. ngawur aja mikir bayaran Aku jane rene ki isin lho. Lah ngapa isin? Dulurku ki ning kene dadi kiai. Sok. Dulurmu? Dulurmu sapa? Sapa? Gopur. Gopur Pak Yai Gopur iki dulurmu. Ya Allah, kuwi dulurku. Aku nek gopure ora isin sing wedok. Lah kalah apa sing wedok? isin kok tutupi ngono kuwi lho apa Ayo ngene ya ora apa-apa wong aku. malah aku klilipen to Klilipen apa onde-onde? onde-onde piye Mas kucur Iki
Ya sepurane Kang Pur. Tibane Kang iku. Iku mase bapakku sing di anak Pur. Iku anake Wakijan, lah aku anake Lasidin dulure Lasipah kuwi mah. Sing tukang ngadang. Teko Lasipah nek. Mbah aku eling ku ya Lasipah sing ngekeki mangan kok. Iya. Kuwi jenenge ya rondo. Rondo piye? Ora to. Tapi aku ora gumun karo Pak Pardi. Napa? Nanggap campur sari istana. Iya. Lah wong sembarang tuku wae gula tuku. Gone beras tuku, rokok tuku. Lah ora gumun. Lah nek aku ora utang. Wah apa? Iki dina riyaya dina Kang Bejo. Ngaturake minal aidin wal faizin sepira gedene nggonku. Baleni meneh. Minal aizin wal faizin sepira gedene nggonku. Lah kuwi sepira gedene. Lah mbah aku dia ora ndelok. Iya tau nang kene iki ya nang sing tau roh. Sopo? Sik ora sisa ngono kowe. Kowe ungkrah-ungkrah macan turu. Kowe rasa guyu lho no. Sing tau roh sapa? Sapa? Lah cah yo melang guyu. Ngawur ae gendho iki. Ya sepira gedrok buatku aku njaluk pangapura. Nang aku ki mang yo. Piye? Aku tak nggo jeluke dulurku dhewe timbang wong liya. Iya, piye? Jenenge aku mampir nang gone Pur. Iya. Pur sapa? Ya Pur nggo Pur dulurku ku to. Iya, piye? Heeh. Jere nang kene iki kiai. Heeh. Tapi kok medhit. Kowe iki mbok rasani sini-sini aku. Bliduan bisa. Lho bliduan piye? Aku mlebu omah lho. Aduh dulurku lanang teko yaene tapi narak mlebu bleng. Awakmu mlebu. Sing disuguhno kuwi jenenge biskuit Kongguan. Kongguan Merek ternama. larang kuwi. Larang apa tak rogo isine marneng kok. Lho kuwi nek poso saulan ning ndi kok riyaya wis blido wong. Lah bareng sing diadahi toples ketok. Iya terus Wening toplese. Iya. Rupane bunder-bunder Iya, putih. heeh. Aja pangan lho Ton. Kacang atom. Dudu. Lah apa? Kapur barus. Ya, Terus sing pangan. terus sing pinggire Pinggire iki roti enak. Heeh. Ada ya lodong. dae lodong terus Tak buka blek. heeh mbok logo. Lah kok ya ndelalah sing apik iki lho lodonge kok tiba gulune nenggik cilik ngono. Terus? Lah tak rogo tangan yo ora sedeng kok. Iki lho kon mangan sing ngendi aku ya ngono. Ben Ngawur purane kuwi yo dituntek yen Sik. bisa. sik anu dulurku ipe aja nesu ya. Sapa? Timbang kelilipen iki lho. Arah. Wah, Mana yo? Oh, dionteng-onteng Kang Gareng. Ngoto ya mbok gawa wae. Ora digawa piye wong mripat. Ayo. Motor ora digawa piye? Mbok kaya moto sing ra iso klilipen kuwi lho. Motone apa? Motone udun. Dadi udun ki ndek moto ya. Duwe. Lah nek toko kok ana kacamata udun. Lah terus mau tuku masa lek tuku kacamatane udun lho. Lah ya lek ra enek to. Ya wis ra nek ya wis. Iki ngene. Dahulu iki panjenenganipun Pak Pardi nguri-nguri Pak kabupaten. Kardi ya. Lagi nyunatno Putrane Bulan Pratama. Aku nek nyunatno eling lambeku dhewe. Lah ngopo lambemu? Aku lambeku anggere roh cah wedok ngene. Lah kuwi Sebab apa? perkarane sebabe. Sebab apa? Perkara kuwi mbiyen lahir rak bibir sumbing to. Oh, guwing. Kuwing. Terus dielokno tambalan masal. Lah bareng aku pesertane eneng nek 150. Akeh tuh ya. Saking akeh tiba aku ngguri dhewe rauman tambalan. Lho njelalah slamete kok eneng cah sunat. Terus Dadi tugelane cah sunat ditambalo kene. Anggere cah wedok ya. Kok iso noleh lho. lambene lambe. Aku ning kene mang meneh-meneh sing ngene. Piye? Gendong anake. Heeh, piye? Gendang piye? Piye aku kandhani. Kene gendong. Terus nangis-nangis. Langsung pelute. Apa? Gentol ki apa kuwi? Lho ngono ijik muni ngene. Ayo ganang mbok mik engko tak wehno gendho lho. Nah, terus Ya tak enteni ngantek metu ra diwewehno. Ndane dinakno awakmu nek dicedhot anake iki ora apa-apa, trit ora masalah. Lah nek mesti pak rut kaya kresek terusan. Sunat kuwi nulat ledha lampahe Kanjeng Nabi Ibrahim. Sunat kuwi tau sunat? Tahu to, kok jenenge wong tau sunat kuwi sunah kuwi. Kok kewajibane wong lanang kuwi sunat. Aku dhek biyen ya ngono ki aku mbek Pak Epur ki Pak Ipur nah. Lah ya kuwi dulure Pakku kok. Ya. Kuwi ya anake wong ra duwe. Terus Nek Bapak Epur kuwi jek sugih, jek Iya. di masjid ning kono. heeh. Ya. Bareng aku Piye?
kono sunat ya disunatne nang gone cala. Iya, lah kowe. Aku wis gedhe gak disunat-sunato karo pakku. Bangeten aku disin-isin cah-cah. Terus Oh, gento wis gedhe kowe korong sunat. Isin. Angger mbokku tak takoki ciri urung diragat. rong diragat. Pak kurung diragat. Saking isinku. Terus aku nang kali, Mas. Terus Tolah-toleh raning wong. Tau umpang watu tak gecek watu. gak terus bodine dadine piye kuwi? Takok sing tau roh. sing tau ro sapa? Bae. Iki ngene guyone karo mlaku. Karo mlaku ning awak dhewe. Penyanyine sing urung rene sapa? Pesinden. Sapa? Sapa? Sing tau roh Tau roh mau. Oh kudu gelem. Wis ra iso. Lho karek kuwi tok. Pokoke iki sing tau roh mang. Heeh. Ayo ora? Lho, Ayo ora? Lah wis tau roh apa rong? Aku wis lali kok. Lho, Wis lali lho. Sapa jenenge? Nyi Suprati. Kita panggil. Seorang darah cantik dari kota Bojonegoro. Tenanan iki. Aku kaya MC ya. Ya, terus. Padi Pak syuting yo. Iya. Lah bemu lho. MC kondang, Pak. Aku nek maju kudu guyu. Lah apa? Ning kene dikongkon ngene ning Rembun dikongkon ngiyai. Patayat NU sak parengan winginane ning ngawun. Ketemu ning kene malah ketemu neh. Iya. Ya muga-muga wae wong kabeh golek dhuwit. Ngene iki Kok golek dhuwit piye? aja kok pakai kreditan wayang bayar sesukno wis moh aku. Ora usah nangis ya. Hadirin yang berbahaya. Berbahagia kok bahaya. Kalau terlalu bahagia akan bahaya. Malam hari ini bersama campur sari istana didukung sound system yang berkekuatan 6 skala Richter. Gempa kuwi. MC sak cangkem-cangkemku to. Kita panggil Kita panggil Wah enak iki. seorang artis yang pernah kecantol. Kok gak mbok ekoni to? Lho baleni ta? Nah, kita panggil seorang artis yang pernah kecantol. Suwek. Sik to, wong ketandol kok ekone suwek lho. Oh iya, ketandol terus suwek. Iya. Sing Ini tau artis yang punya nama besar dari Loresta. Loresta apa kuwi? Lores stasiun kota tepatnya rel Bengkong dan sekitarnya. Kuwi sapa? Wah, Jemberiwak. Rel Bengkong iki kan yo kena. Oh iya. Dia si bojo lemu. Nah, si bojo lemu. Sing Bojo lemu. jenenge Bojo lemu. Mangga ning Suprati ya. Niken Sapa? Suprati. Lah iya, aku Ojo. eleng-eleng kok. Nek menawa kowe nang keliru. Ora wong tilasan kok. Mbok rasa bloko. Ora isin karo Pak Wo. Wah isin karo Pak Wo. Endi Pak Wo? Lah nika. Paling penak dadi kami tuwa. Ya, terus. Mergawe sithik bengkoke amba. Ya, terus. Tak dongakno mlebu swarga koko aku disangoni pira. Alah. Golek sangu wae. Kami tuwa. Ayo lek mau tarik. Ayo. Bojoku lemu kinuk-kinuk najan manganmu mung lawah kerupuk awak seger kaya bal bunder yen tak sawang suwe-suwe aku blenger bojoku lemu sing tak sayang karo wong lanang ki mati tengane bro nganti tuwa sliramu tak eman-eman iya ben lemu sing penting tresno tenanan.
bojo lemu penake apa ora mangan telung dina ra ketara bojo lemu susahe apa yen semaput gotong dadak nyambat tangga bojoku lemu aduh penake on jeti biuh rasane awak mesti marine esok ben sregep leh nyambut gawe aja kesusu to Mas aku anggere roh kowe iki grogi kok grogine piye madhep Petruk aku takok sing mau grogeni apane nek biyen bojo Iya. saiki umpama demek ngene iki najis munggo lah kuwi mek apa aku rak nyemek keterangane ning kadise demek demek iki mek saiki nek nyemek iki malah akeh ayo sik to sampean ki kleru nyanyi kok bojo lemu ning kene cilik sing lemu ki ning omah kok iso nyanyi bojo lemu ki lho kok iso amoh kowe saiki pur ponanem pur ponan tilasan tapi dulurmu piye diajeng waduh kasep eleng eleng nek pencilaan piye oh ngono ya ya terus Yayi pulang pergi sing apik to sing mesra ngono to Yayi iki mbok jenenge sapa kok Yayi pulang pergi lho Yayi Suprapti sing apik kaya nek gandrung penyanyi ngono kae lho Mas oh nek gandrung penyanyi sing apik ayo sing apik ya Dur iya sing apik penyanyi ngono kae lho memanesmu aku iku kan gandrung ya mbah ngono modele sesuk kok mbah piye to sesuk dikat nek bojoku sing nomah roh aku tahu ning rasah aku tahu ndagel ning pinggir omahku bojoku ngene iki aku ndemeke penyanyi bojoku langsung moro nggo anak nyoh lho anakmu ngono kumpulane wong kuwi ora usah demek-demek ya mulane sampean ijolno nang apa iki ya ya entai jolo rencek iki mbiyen tak jolo rencek rumah samu apa mau jolo rencek lha iya ora usah bocah ayune ngene dijolo rencek kamu ngene kok mbak jolo rencek masamu kebagusan kowe to piye aja muni ngono kowe ra serok ra sotil godhong kemangi sak gegem maksudnya piye jajali ora pe melok ra pe kintil mbok kei jek gelem walah ragas wabuk pisan kok ragas ya heeh tenan aku Kalau tilasane rasa ngono perasukan buluran. lho nggih syukur kowe kok sepurane Bu ha lho 50 mawon kowe karo ngatong lho wong sepurane kok karo ngatong aku seneng karo bulurah wonge ayu teramah tamah alah ngelem tak dongakno rezekine kathah taun ngarep lunga ning Mekah Allahumma amin waton ngeten iki 50 Bu mboten usah melayune lho teko kono mboten usah gagas aku jane lho Mas ya nuwun sewu aku kowe iki aja isini-isino wong netepi kewajiban darmaning urip terus dawuhe Kanjeng Nabi sapa sing oleh rezeki kudu eling karo wong liyane iya aku iki ngono oleh bayaran ngene iki langsung tak kek kotak amal masjid alhamdulillah nek ngamal berarti wis akeh to ya sedekah sapa sing ngomong lho lihat tak kek kotak amal iki mergo budalku ki mengutang kotak amal ngono nggo tuku bensin dadi mulai karek balekno nak masa wis nemen to utang nang kotak amal iki lho iki Jenggleng caping gunung. aku mau kan jenggleng jajal ijek eling koran caping gunung dijenglengke piye kira-kira jengleng penyanyi karo sinden padha apa ora ketoke ya enak nyanyi krungu dhewe ta Dur ketoke enak penyanyi lah iya kowe ora usah ngono lho to wong saiki ambek karo sinden kok iso ya penak sinden penak sinden ketoke dijajal sinden iki kan ngene piye kewalem ampane tak cethat ngene mane man
tak buka satik nih. Mane. Dibuka sak pira-pira mane terus apaan aku yo ngono. Kowe pancen parikane sinden mane-man kok iso. Caping gunung dijenglengke. Wis jamu durung? Wis jamu apa durung? Ya nek ngatasi kowe ngene mbiyen ra tau jamu yo ngatasi ngono kok. Malah mau obrak-obrak jek biyen wae to. Prap. Piye, Der? Iki jamune saiki beda. Jamune karo apa? karo biyen. Saiki jamune Bedane piye, Kang? linggis saiki. Saiki linggis. Entek sitok iki kaku terus. Tak ganti. Aku anggere ape carek iki mbiyen ngombe usuk sitok. Ben apa? Ya ben anggere tau betek lho. Ngomong. Saben penyi. Iku suarane sapa iki? Suaraku teman. Oh aku ya tau dadi wedok. Jenengku mbiyen Sulastri. Oh. Sebabnya apa Sulastri? Sulastri iki susune telas akeh sing ngantri. Ayo, sinden iki kan lho kudu rapet. Bak. Tungkak pas. Ben apa? Suarane ben cilik. Jajal. Yo, kata. Jajal aku sing buntu kowe. Ben wong-wong deroh. Tak buntu. Ayo. Kurang mundur sak dik. Ora pas ya? Hari aku kon ngepas barang. Ya dipasno to ben Ora iso suara kok penak. Kok anggere ditutupi lho to kok. Kowe kok ngompol deh kowe dekane. Aku lali ranggo pempes kok. Saben wengi. Ambulan teko. Ya mbok colo, mbok blongno, mbok sumpeti, mbok blongno malah kaya ambulan. Umuk enek sinden sumpetan iki ora enek. Monggo Mbak Prapti, wis aja eling-eling sing wis. Sing eling-eling tilak sampean to Mas nek aku lak ora. Mbok aku ya eling angger mulai tanggapan karo mbok sayang. Lambemu. Wah kemanisen kowe. Dek biyen aku jek ganteng. Padune nyawang sing nang omah saiki kaya drum lho. Ya Prak kowe. Pokoke aku tak belani Sing sitok lah sing sitok kan apik. Oh iya ta iya. Lho, tapi bojone saiki walah abyur tenan lho. Oh gengane diobong bareng kok. Ayo iki sing sapa sing jengleng? Aku sik Ya kono to kok iso. Sapa to? Jengleng. Kae apa iki Petruk? Siap. Mulu apa kuwi? Nguntalpil kok nguntelpal. Kenapa? Ora sak demek-demek to. Jarene apik sing penyanyi karo sinden kok demek-demek daan. Saiki beda karo biyen nek saiki angger demek 250.000 demek tok. Biyen 50.000 12 tahun. Wes rasa cerewet nang kene. Udah apa? Oh iya jengleng. Saben bengi. Walah. Iya. Walah kowe jarian. Kurang ajar kowe. Apa balik no asalmu kowe? Aja kurang ajar kowe nek aku tiba keslio mbak tambakno to piye? Kok iso? Nek ku dandan sak sore mbok eker-eker. Kok iso? Sampai ndredeg aku. Ora pareng nek. Ya ngono ki prapangger pisanan ya ndredeg. Kowe iki mek kangen ngomong apa adanya ngono lho. Ya, terang-terangan. Kok iso ora gapyuk ngisor iki. Apa ditunuti wae jare mbek lidah sing mbek apa? Masa kok ora rumangsa. Piye, Der? Piye? Ora rumangsa direne. Ya ora ta wong ora piye-piye kok rumangsa. Ya ora apa-apa. Kaite dhewe ya ora piye-piye. Akhire malah dadi piye-piye.
aja medeni to. Jenggleng yo jenggleng kok iso. Nek mancang-ancang kowe malah Aku wedi nek mbok gak piyun neh to. Ape tiba aku. Alah. Gak wani. Ora wani saiki jawil. Ben Dor, ben. Nek wis nyedaki yo ngene iki lho, Dor. Nyedaki iki, Dor. Ya Allah, kok wis ra beda. Ora padha karo dhek piye? Lho. Wis ra kaya Pak Chandra. Lambemu sing apik ya. Saiki ya, Ya. Piye? Der yo ayo aku keinane yo biasa ngene. Ra kaya Pak Chandra biyen to. Pethukan aku keinane. Kowe gak karo saka petek kuwi iki. Ora lho. Bedor dhewe iki. Oh, wedine to. Ijek wedi to. Wis to. Ora apa-apa iki dina Kang Becik, dina Riyaya ya. Pokoke wong iki saling sepura lan semangapura. Ya sepira gedene nggonku kowe sing eling. Sepura gedene keluputanku. Kowe sing eling aku njuk sepura. Lah ngono lho. Wengi iki jan padha karo reoni. Ya ben to pengen kowe. Ora pengen. Tak Lah kuwi dudu wekmu saiki kok bingung kowe. Lah apa ora? Biyen wekmu saiki kan wis ora. Ora apa-apa. Lha apa kok ngajak padu ditangkap aku karo iki apa ya? Wong wis ora dadi wekmu kok kowe cemburu lho apa? Syukur kowe. Aku dianu itu. Dianu. Dianu apamu? Kenanku. Lho, wales. Lah, kok mbok kan males to, Dor? Wales meneh. Males genti. Kurang ajar kowe. Males, Dor. Bedar aku males. Waduh, sing di. Pepekku, Dor. Cemburu nek. Dor aku maca ayu diwales. Ojo pipi sejene. Diwales, Dor. Yo wales sejene. Kurang ajar kowe. Iso. Kene Apa? Pipi kok mbok anu. Lho carane no. Kurang ajar. Wales. Aku ijane sirian lho. Lho, Tenang. Kenapa? ayo wales. Males nek wani. Ayo. Aku sirian. Lah kenapa ora? Bedar. Karepku tak leno ngono lho. Leno apa tenanan ngono. Lah ditono sapa sing ra gelem? Ndi? Tapi kok beda. Dor, dek biyen iki dinggo mlaku ni biasa. Saiki, Lah saiki mlaku dinggo mlaku muni krupyuk. Dor. Isine karo separuh. Males diwales tenan lho, Dor. Diwales tenan. Tenan Dor nek ngampleng jek lara kaya biyen. Kowe urung tau dadi bojone Prapti, aku tau ditapuk parut mentul kaya mik. Mbok ra sisa eling-eling jaman semono. Moro-moro lho. Ayo ngono nang kene pelek no parut kuwi. Lah tak buka mentul lak mene. Salahe to kowe dadi wong lanang ya ngono kok. Lah kenapa lanang, Nduk? Lah iya makane kowe raben. Ya omong apa Ki malah ra karo-karuan kabeh. Raben lho apa? Apa to darahku ya ora roh. Ora lah. Mbok sing terusno. basa Arab ngono lho. Aja raben. Nemenan. Salon barang kok iso. Nek diarani raben moh sane. Tutuk. Wong go tutuk wae kok. Aku nek rene wedi tapuk nek. Wes.
Bendor, mumpung seneng atine ora ana sapame melu kok iso. Lagi iki kok mbok penek apa? Yen mamat. Teko ndi kuwi kok ngene? Lah tok ndi lah, tok kerasaan. Tok pratangan. Mas Gento. Dalem. Monggo sampean duduk manis ngono gak iso to? Ya bisa lah. Lah iya. Aku masih lungguh ya nek sing ngadeg. Sapa sing ngadeg? Ya tak duwe. Pokoke ana sing roh mesti. Yo. Kesana sing roh. Kowe iki ora usah buka jenenge wong. Iki dire Pak Gento apa Pak Ilham dire. Sing roh iki mung pur tok lho. Lah ayo. Lah ya nang ayo, lah aku mbok kon nunggu. Kok ditayungno Mas. Lah iki yo meneng ae tak meneng. Kowe yo ngono meneng ae. Kowe yo ngono yak teko kono barang kok. Kowe iki ya ngono tak nah. Modele terus ora polah blas. Aku eling nek ra tak belanjani Indrom. Piye? Gelem yo ngene ra gelem ya wis Mas. Bareng tak kei dhuwit 200 wingi mulai tanggapan. Nang gege selak ceneh kabeh. Ceneh apane? Nek gawe pawon. Delok to, leh kutuku larang-larang kena wedaken putih kabeh iki lho. Ora apa-apa, Prap. Lho. Piye? Sing njaba putih, sing jero tetep ireng, Nduk. Lho maksudnya walik iki ora walik ireng dadi sesuk iki diwalik nang ngono lho. Kok ngono ae mbok gawe heboh. Sesuk tak tukokno solikin. Gombal. Soklin. Ora bayar sponsor mbok nekno. Jenenge solikin. Solikin. Ya. Panas ditinggal to tintingane diteruslah. Ya ngono lho. Ngono lho Masmu. Tak potong leno pangendam tak tugel bayar 6. Marai ngematno sampean bento bengi iki lho. Mumpung panas udan panas panas udan aling-aling sepi gunung ya loh sompret tempul mungkul kendang reyok ketipung walaupun angkoro telendro sompret ayo ijek tolong terus ya ngombe
Dadi ndarane ngombe ketelak Nendra, Tindra. Ketoke balas dendam ya. Lho, jarane dadi ketelak Ya dombeni. tindasmu kono. Aja nesunan ta golek dhuwit kok nesunane piye? Sing nesu sapa? Golek dhuwit kok. Aku kan emosi. Kuwi padha wae malah nemen kok iso. Golek dhuwit kok emosi ku lho. Coba golekne sapa? Tak pikir ki malah kadak merak pe tak nggo dadak roke penyanyi. Layak lah. Ono ning kaya duke ngono lho. Piye Mas ngombene? Aja. Aja Dar. Kowe nggarap wong bengi iki, Prat. Kok iso? Tenan aku mbuh iki. Oh, iya, nek mamah penyanyi Mas iso. Mama. Mama. Aja ngono, Ma. Iso. Sapa colok mau? Mama. Mama. Mama sapa? Ki mbiyen jenenge Sukimah. Ayo cek ngatasi to ora? Ya panggawe ijek Ijek. nang tek ban serep piro. Wes. Ayo. Natya. Tuh diwaca to. Wadon sarta Kumandang Betan balik ulon apa setiane kelakon ngono nejok ngono mani banyu
matur nuwun Diajeng Suprapti. Sumangga kula aturi pinarak wonten papan panggenan ingkang sampun kasolataken. Wah, sopan.